Sugeng papanggihan para kinasih kagunganipun Gusti. Pepanggen malih ing wekdal menika kula Suwarno saking GKJ Manisrengga Kabupaten Klaten. Wanci menika sumangga kita nampi sabdanipun Gusti. Dene ing wanci menika kanthi judul Gusti Yesus tetep setya. Dene ayat menika kapetik saking Rom 3 ayat 3 ingkang mekaten. Dadine kepriye menawa ana ing antarane wong-wong mau ana kang ora setya, apa bab anggone ora setya mau bisa njalari wurunging prasetyane Allah? Wonten kala mangsanipun gesanging manungsa menika kados kebak karingkihan ingkang tanpa wonten telasipun. Kepara umat kagunganipun Gusti inggih saged tumindak nalisir saking kersanipun Allah. Kados ingkang kelampan wonten ing gesangipun tiyang Yahudi wekdal semanten. Sinaosa tiang-tiang Yahudi sampun dipun paringi kaunggulan lan piwucal saking Gusti, nanging kasunyatanipun kathah ingkang boten netepi kayektening piwucal menika. Sami tumindak nalisir lan boten setya dumateng Allah. Sinaosa mekaten Rasul Paulus nyariosaken bilih boten setyanipun manungsa menika boten saged mbatalaken kasetyanipun Gusti Allah. Punika kababar kabingan kangge kita sedaya. Ayat menika maringi panglipuran lan ngiyataken manah. Senajan manungsa kala mangsanipun boten setya, Gusti tetep setya. Panjenenganipun boten owah saking wiwitan dumugi pungkasanipun. Boten kados manungsa ingkang gampil owah pikir. Gusti tansah netepi janji lan sih katresnanipun. Menawi kita kelangan pangarep-arep, menawi kita rumaos boten pantes, emuta bilih Gusti Allah boten dasarake sih katresnanipun dhateng kabecikan kita, nanging adhedhasar sih katresnanipun Gusti Allah ingkang langgeng. Mila saking menika kita kedah ngagengaken pangandel kita ampun ngantos nglokro menawi gesang boten kados pangajeng-ajeng lan ampun ngantos sumelang menawi ing satunggaling wekdal kita nate boten setya. Gusti paring kasempatan anyar saben dinten. Ngagem sih kawelasanipun kita saged ndedonga mbangun gesang ingkang linangkung becik sarta nyekseni bilih Gusti menika Sang Maha Setya ing salami-laminipun. Mugi kita tansah dipun kiyataken ngadepi sedaya kawontenanipun gesang. Awit kita mangertosi bilih Gusti tansah setya dumateng panjenengan sedaya. Amin.